senajan aja tak parani mong nuruti kareping ati pancene ora tresno mbaya kandha kandha sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakal gondeli koyo ngene lho lakonku piye ngopo kok ndak ketemu yen pancen ditinggali gawe gila ati selawase mati laras ayo kota batin mong pengen ketemu senajan aja tak parani mong nuruti kareping ati bareng saiki ketemu kowe lunga ninggalake aku koyo sumendal atiku lo tumetes ngelesi pipiku yen pancene ora tresno mbaya kandha kandha sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakal gondeli koyo ngene lho